Menika dipun rempengaken teng tengah. Nggih. Ben panjenengan boten sumuk. Kaos ngeten iki penting kagem daleman. Kaos oblong. Pas tengah nggih. Pas tengah. Lajeng ngandhapipun wonten ing sak ngandhapipun Oke. Wonten ngandhapipun kemiri. Nek kirang sret ngoten di. Niki boten porno lho nggih. Sampun. Matur nuwun. Dados menawi sampun pas tengah menika saged kalih cara sepisan dipun taleni kalian tali sepatu. Tali sepatu niku lho. Tali pramuka saged sing penting nek rafia rada mlurut. Nek rafia mlurut menawi tali sepatu menika set menawi mboten ngagem tali caranipun ngaten. Ingkang leres menengen nggih, menengen niku ke kanan. Menengen. Nggih, ingkang leres menengen. Menawi sampun diubetke kaping pisan lajeng dipun tekuk. Menika kareben boten plotrok. Nek boten ngagem tali lho nika. Niki kuncinipun ngaten. Dados menawi sampun ngaten dipun lajengaken niki kirang rapi anunipun napa wirunipun nggih nggih. Lah menawi panjenengan mamang saged ngagem peniti. Menawi kula asring boten ngagem peniti. Seret ngoten pun anu. Nggih. Dados menawi sampun panjenengan mangke sampun kulinten boten sangangge peniti boten menapa. Menawi sampun londongan nggih. Dados selop kula pun njenengan wangsulke nggih. Sampun. Guyon Mas. Nggih. Kalau selop canela nggih
nyamping, stagen, lontongan, lontong kedah dipun napa gulung ngeten, ampun ngantos kualik ngeten. Nek diwalik ngeten mangke kangelan, nggih, ngeten kangelan. Neng kedah dipun walik, nggih, ngeten. Caranipun gulung biasa. Menawi kurang kenceng, nggih, dikencengi, carane ngencengi pripun? Saged dipun ngatenke saged. Neng dedak nggih saged. Ngaten nggih. Lajeng kenceng. Dados dilebetke teng mriki, diinjak, ditarik. Ngoten. Menawi lontongan sampun cemawis ngeten, lajeng dipun nggih, dipun agem. Arahe sami kados wau. Nggih. Terus kanan ke kiri, ke kiri dari kanan ke kiri. Kanan kiri itu. Tidak ke kiri ya. Saking inggil rumiyin. Menawi stagen saking ngandhap, menawi lontongan saking inggil. Nah, dados ngaten, ngantos pinggul bagian ampun ngantos sementen nggih. Awit menawi sala menika mangke ngajengipun kedah ketingal timanganipun. Ngaten. Dados rodok diplotrok pe mandhap. Dan nggih. Lajeng epek timang lerep. Carane ngagem epek timang ngaten. Nah, menawi sampun ngaten dipun agemi beskap. Atela menika gagrak napa? Gagrak Solo, Surakarta. Surakarta, leres daya. Nggih, leres daya. Nggih. Ah. Dadosipun mekaten. Menika ketingal, nggih. Ketingal. Nanging menawi kula ngagem nyamping niki
beskap niki napa atela nika blangkonipun mestinipun dipun gantos. Dipun gantos Solo. Niki gagrag napa? Solo kesatrian ingkang perbawan wau wonten mlendunge. Sampun rampung. Ayo kita hafalkan canelo, nyamping, destar blangkon. Kirang setunggal napa? Duwung menika menawi garis-garisipun menika wonten gangsal ngenten. Nggih. Gangsal nggih? Urung tak hitung ning ketoke wis 5. Gangsal nika saking ngandhap 3, sing saking nginggil 2. Lah ngeten menika wonten krawokanipun